Ibuku baraja sing ora pada telinga ning bocah wadon sing masih umur welasan wis beli bosen-bosen mola sing awit esuk saya hilang-hilang. Ampun. Sandiwara apa kayak gini? Malah nabrak tuan rumah kiwonge, jangan ditangkap. Apa udah dipajak di kayak lain ya? Orang harga ya, canda. Koplak. Ira koplak. Joget tabui koplak. Ora kuya. Campurak. Krek-krek kayak topeng ketek. Kita ditambah. Hari wong beli radedan mau beli kaya konon. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Apa sih? Ngiseni rombongane Cina Wangkang adol pegdak. Enda sih rombongan kirik. Cemberaken temen. Jember tembelek apa? Ya sira malu-lui tembelek. Ya ceguyupen. Aku jadi panjak beli kaya raini ya. Aku badut gak beli kaya sira. Pakai tukang nabuk gak? Sandiwara anak-anak wake si nabu beli kaya rombongan sira. Aku badut gak beli kaya sira gawe kaku bae. Aku bakit anak kuwase. Ngancil baru diwarai. Ngancil nang dia mata. Iseni rabine lagi meteng oleh sangang bulan beli lahir. Enda daripada rabinira tadi kermo. Enda kita mau jadi germo gak usaha. Komo mertua nira mau dagang sega kuning. Komo mertua nira ngemis. Enda ngemis gak suki. Komo rabinira kopeknya pitulas. Enda nang hampir cacar cocor akeh. Cacar cocor tuh bebek. Daripada rabinira kopeknya ning batuk. Coba gak kopek batuk. Sumpah masakilan kopek. Wayang ngomong ketutupan kopek kaplok. Sila kimat mikir beli. Ya mikir sih. Mikir beli. Mikir. Tulung panjak pada dua pikiran beli. Dia pikiran nang. Hoi! Menek bilang aku lalah loh. Palingan tukaran bae karo rabi nega. Iya bener. Mana-mana bae bilang menek. Ya tukaran bae ka Tiriwan Dika ora. La ilaha illallah. Hargai. Pira sakilone?
kayak kita nih rombongannya jeruk sirak. Dari mau jelek diregak. Maksudnya mak kita ki wong tua. Sirakku. Tulunglah dihargai. Sekilone pira. Ketek. Angel dikakut. Maksudnya mah tulung cah. Iya. Koslet ki jare dewek mah pengen seneng-seneng. Kuno. Pengen kenalan karo wong kene. Sirane sing dadi panjang. Aja maning dandoni mangane joget kodak langka. Ora kiyeng ga. Ora ki aku sirane ora dibayar. Tak dulak matane sira. Nang itakan. Ya kune temen abui temen anakan berokan. Ngarani kita anake berokan. Tulunglah kau serti pengen joget. Sirane pengen joget. Pengen joget tulung kendangnya sing bener. Nah enak kayak kono. Wis. Cukup semono ga. Arane wis ngormati. Gus sira kura duwe rasa curiga ta Gus? Priwe sih? Iku rapine sira dulang-dulangan semangkaku. Ya takon menggawe rabi rea. Ya duduk masalah menggawe kini lanang kini wadon ora Gus. Dari siapa sembarangan siraku? Lanang wadon kuno. Lah beli berus siraku. Rapine bagus. Kun lanang bari lanang koplok. Stres siraku, stres siraki. Bagus ki wong normal, bagus ki. Iya lamun wadon gak bagus aku nyewot kuno. Bisa nyewot. Ya bulan beli nyewot soten nang lanang. Jadi bagus ku rapine lanang. Lanang. Ya Allah. Gus, ini aku temenan rapine lanang. Wis pernah disikut kontal bagus. Aja guyon. Pan borjen Asli. Pengantin baru mana-mana mau wong lanang ngemban wong wadon. bener. Kita mah kita nih dimban wong wadon. Kita weru macul ning mimirasi ku. Iya. Baru ngirim ku karo Soma ku. Iya. Baru sing mikul ya bagus sing gendong ceting rabine. Iya. Baru ning ngarepku disikut ning rabine aku sampai kok ketumplek Murak ning leleran. pikulan. Ya itu masalah mau paingan rapine bagus. Kandak karo tukang kendang ora nyewot. Ora. Lamun kita sing dadi laki nambah rapi karo kandak karo wong lanang tak jotos. Endah kita masuk ale sejam 20.000. Oh. Lah rapine ana tarife sejam 20.000. Lanang wadon micet kabeh. Aja bangor itu. Lalo, tulung kakak, tulung kak, maksudnya mah tulung lah. Ya Allah, ku enak kayak kono. Woi, kak, lala, kak, hoi. Ya Allah, bocah ya, arep modar makan sepes aku kak. Oh, ditabui kira-kira nasing nembang Masih masih ditabui ku sing sedep kajen. Iya Badung tulunglah ki lingga ku anak ki mancing lembe mancing desa kieu ki. Iya. Ning desa Gantar ki bisa mancing kini. Serok tabu anak kalah lo ya. Gila ya. Ampun. Ya. Siap. Ayo. Ya iya. Ding dang ding dang. Iya kan si kendangnya kok. Orang jalan. Orang tadi. Bayu cak. Bantu dia mati. Lururang du. Ilahi wa inna ilahi raji'un. Telah pulang rahmatullah. Bantu dugal teman. Anak cetak-cetak hebat. Ya Allah nembek aja kita kanggo ning kene tabuane kayak berokan. Halah sira bisa kendang beli sih. Bisa lah sembarangan. Acak disetelingin kendangnya. Hoi, Walik kok. Terakhir aku pelentung. Tipes sih. Pak Pong duduk, Pak Pong duduk goblok. Pak Pong dudang dot. Tonjong. Pek, sira ki bisa kendang beli aslinya.
Ya bisa mau sih. Sing kalem sing kalem. Bren. Pak pung tungdang. Pat. Pak pung tungdang. Pat. Pak tung tungdang. Pat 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 tungplang. Jeng. Goblok. Sing kalem ngomong soal kedikane aku. Nang itaken ta. Siap yo. Srok. Enak ya. Cara mau kapung dudung dud. Angel tem mesti dikaku. Pak pung tungdang. Dem. Pak tung tungdang. Dem. Ya. Papung dudang dem. Dem goblok. Wes siap. Siap. Aduh, jelek mau joget. Oh, iya. Ada celuk baik. Iki bro Tak cara tung, dongdang, jelek. jelam. Ya iya. Ya. Yo siap. Jeluk. Ada jelek dingin. Pak tung, pak tung. Paktung. Paktung dingin kan Ya akang. pak tung dingin, koplok. Jelepek kari Ya jelepek. jelek karir kok pamungkas pun mah. Bloli jelep dingin kok. Oh, gak jelek dingin kok mana-mana aku ambar. Kudu paktung ba itu. Pakuk dingin, ada lo kita ya. Bloli nganyang jelep jelep. Alah lo, sepisan mani ngomong tak jadi runtas lah. Yo takon bokat salah. Ih, pakung tungdang jep, takung tungdang jep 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 tumplang jeng, oplok. Ya maaf. Mau aja mangkat karena kita nakah. Mana? Nembe metu di sengsara kakening panjang. Mulane gak bakal beli ngertiin aku dikit. Priwen sarane. Mau kang rokena konslet Iya. ngomong. Ya, apa sih? Diteni Pak Tung dong Pak. Paktung iya paktung. Ambar aja dubang ibae melas. Ya iya kudu ku kita nek kedro ra. Kita membaturi ra kubli tegel Ya makanya iya dubang sebenarnya ibae. mah bener arane batur Nah, tiga bakal Pak Tung dong Iya, dem. dem. Ambaran Iya. enak. Ya iya. Konsletnya Maksudnya, joget enak ya beli. Iya. Ya iya. Tuh. Mana-mana Berapa? bu, lon Paktung dikit, tundang. ambar lancar. Iya. Aja buru-buru aja Ora. grogi. Ya mulane Ya, takon ya beli iku snap. lho, Mah. Oh, senang beli bocah. Ya Allah. Yo. Di setting dikit ya Nano Mbak. Setting, ya. Setting. Dipencet. Yo siap. Kang arep peluru kayu tah. Rok kada maning serok. Ih ku takon. Upai weru, Upai Snet, weru. Orang Ya, bisa upai weru kita nah, kapan joget koplok. Oh. Berak kena. Mater pakung tungdang jep repot Pak rupane. Ya bukan salah. Cemperak kentama. Pisan maning beli jadi tak gara gaji. Nah, kayak kolon goblok. Aja santer-santer kiri. Kalem bae. Berak kentama. Ya wis ayo. Awas. Siap. Sedap. Enak ya. Obat. Masih ngeplay joget. Mantap. Wis pirang botol joget. Dilam. Nun. Jaluk kaning tuan rumah ciu. Oh, pirang botol AA. Sebotol aku apa tuan rumah kanggo koslet ciu campur kuku bima. Iya. Emang asli kurang ngerti tempor. Tempo aja. Orang gamelan orang musik. Maksudnya masih sing tempo kalau bisa beli sih Pak. Maksudnya sing sedang Sing sedang. Tapi ya gancang. Gancang. Oke. Tak dung dundang trep, tak dung dundang trep, tak dung dundang beng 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 tumplang jer, tumpang dung jer, tumpang dung jer, tumpang dung jer, tumpang dung jer, lala cukup tumpang dung jer, tumpang dung jer, tumpang dung jer, tumpang dung jer.
Serawat karo. Enak ka kita sing nang apa sira si joget. Sira lo koplak. Yang dikane aja ngendang bae ora. Cemberaken pisan. La ilaha illallah. Kayak konon. Siap, Kang. Wes. Macet kendang. Macet ini rak balik kita mah. Aja balik. Orang yang balik wes. Hei, bang ini anak antrian kok. Iya tah. Ada guyon. Langsung tekan. Ada bang telo. Tidak. Ah, Urutan siji. ya sapa level. Lurus jalan. Toli bicak pertama nak komo. Sira menyengitakan sira pada guyon baik aja pada guyon baik aja. Ya Orang udah bisa Allah. ngendang, sok ngendang. Aja pada guyon sakit-sakit lagi orang yang guyon. Jare dewek makos lagi ngenes, lagi dugal. Dikane netes nang apa? Netes dah kita neko. Ayam maksudnya malah lagi ngenes. Koset ki pengen uripe kaya senang kaya tangga batur kah? Artinya pribe. Ya artinya singaran tangga batur zaman sekin mater bocah nom-nom gus pada sugi-sugi. Iya. Koset ki bosen badut baik ki. Allah. Bosen koset ki badut baik ki bosen. Ari pengen dadi apa? Kita ku pengen ngeroba nasi baca dari sandiwara pe pengen mari kita ki. Mari. Iya pengen mari. Pengen dadi dalang singa Depok. Singa Depok. Cepleng baik. Cari ku pengen apa? Tudu singa Depok kita mah pengen gedadi ketua amber dundange bos. Iya. Sira kila undang bos cong pantas beli undang kita. Ya pantes ya. Srok priwen. Bos. Halo Halo, Pek. bos. Halo Pek. Halo bosan nurit. Bosen. Bosen urip. Bos kita ki pengen jadi bos. Pengen jadi bos seniman ke. Seniman ku akeh sakinku. Yake. Bermacam-macam. Artinya pengen jadi bos ketua apa? Sandiwara mamong, dalangnya boleh pada gede-gede. Anu bokat obrok reok. Reok mah jaja. Apa sih? Pegel kita nih melayu nih. Anu organ. Organ maning ribut banyak ora. Lah sing modal irit topeng ketek. Topeng ketek ya sirama. Sira sida ketek bagian. Mau Kita mah pengen jadi bos kah, kita mah pengen dalangnya mung siji. apa kun? Kita dewek pengen jadi dalang wayang. Endane kuat bopong wayang sekotak ke. Oh ya bopong wayang sekotak. Ya siji ora koplok masa sekotak mah. Ya kono kan main kabeh. Yang main kabeh ke siji-siji. Koset mah pengen jadi dalang wayang sing wis pada sugih. Contohnya ning Dermayu Bapak Haji Rusdi. Iya. Sugih beli. Sugih. Sawae. Ambak. Oh, kontrakane. Akeh. Karange. Akeh. Sugih beli. Sugih. Oh, dalang Kajuwarno. Iya. Iya kan? Iya. Kenal jelam. Bekas. Ning kana ning Bongas. Iya. Iya, sugih beli. Sugih. Sawae. Ambak. Kontrakane. Ngablak-ngablak. Rabine. Akeh. Oke. Soyak cangkeme sira. Sugih kan? Iya. Koset ki pengen. Kesirian pengen jadi dalang wayang. Mung pikiran beli kuat tuku wayangnya koset ki. Ya wis kanggo kedebok bae, Kang. Kedebok aku udah bocah cilik. Maksudnya mangiras sejen kah? Iya. Kita ki pengen jadi dalang wayang kedudu wayang kulit. Ari kun Wayangnya wayang orang. wayang uwong. Wayang wong. Endane anak dalang. Yang kita dalange engko lurut wanwe wayange. Lur wayang. Kita nemu wayang wadone nemu. Wisana. Jaga ger terus. Engko. Di kana. Nok mene nok. Mendika ono kabeh. Nek. Astagfirullahaladzim. Oi. Padalang. Nun. Masa ya wayangnya kayak konon. Sira kita di wayang wadon itu ketek.
Nonoknya dari wayang wadon. Gua ada wayang wadon duduk ketek. Wong ditungtung kayak Astagfirullah. ya Allah, kita ya jadi wayang wadon. Berarti alim. Alim wayang wadon, masuk wayang wadon. Lu ngana priwen? Serap. Nah, alah, asik, alah. Wayang wadon, raine kayak kirik ya. Nyongok. Jadi masalah mengkonon, wayang wadon brewokon. Ya Allah. Lamun dikawinaken gak ngerakak. Bisa beli, jadi wayang wadon. Sing alim. Sing alim. Ya bisa. Ngomongnya sing alim. Astagfirullah. Aduh keri. Aduh. Aduh. Encong sepisan maning. Pek. Sing kene emang jati-jati parek beli pek. Lumayan. Barak. 2 kilo. Pisan maning nok. Berinding. Hah? Titik maning. Anu, wayang lanang sing kurang ki. Siapa panjak sing bisa? Panjak sing bisa. Nanti wayang. Iya. Kendar mending kendar. Reang kayak bisa. Hah? Kendar mending kendar. Uyo. Nguyo. Lagi ngencret. Buat sekoyo. Kang Mas nyanyian so. Engkau. Sira pek, sira mene-mene. Reang. Sira. Wis. Nanti wayang apa? Dua wayang rawana. Wis mene-mene. Ya wis. Digawa pakaian di begawa. Awas sudah kendar. Kapan jaluk tulung. Sok bae. Nyusup dia putih. Mene pek. Kecamatan ditunda, Pek. Kacamata itu dong. Jeblol, Masa wayang iya. aku kacamata. Iya, tundaan seribet. Mene. Mene. Aduh gede temen iku ya Allah. Oh. Kian ke. Kian. Sira nang apa maning? Gede banget. Gede banget. Ada karawana mah gede. Dangdan. Mene dangdan koplok. Sira aku bisa beli si dangdan. Dangdan. Yakin aku dinggo beli klambinya ko. Dinggo. Hoi, iki klambi ketek. Masa klambine ketek? Ya maksudnya mah klambi ning kene. Cembrakan temen sih. Klambi kudu klambi. Ya iya, bolongan iki lho koplok iki. Iki bolongan. Kamu gelar-gelar baik gaduh suwe temen. Engko dingin. Salah. Iyen tangan iyen. Goblok pisan. Benya sama kamu. Oh, wes. Kene lancar. Lancar. Tarik. Hei! Ari sini lagi apa? Lan wong arep anu lancar je. Digubedakan. Gubedak. Wes. Nah, kali ini. Geceke. Peringin. Rahwana kayak arep nganggo korban beslet. Wis tuh kayak konon. Nah. Wis. Kok sirane tak dadekaken Rahwana. Priwen Bang Rahwana ku. Ya gak diundang marak. Marak. Ya sira sebelah kanan. Oke. Sira Dewi Sinta. Kok gak diundang marak ya? Mana mancing? Aduh. Nyelang anu net cempurut. Nyelang cempurut. Nyelang cempurut. Cempurut bari tok. Cempala. Mang Panjak nyambat ya. Lagunya berapa? Nun Bang Jalang. Dorong oplak. Nun. Dorong diundang. Bocah Harus diundang ya. yang kok. Rawan harapan lahiran kan. Kayak bandos ya.
Wayang apa nyeruntul baik. Gila-gila. Dong. Datang ring kongkong Ora ki yang kegeden. Olah kasih wani. nyauri kita utangnya kita ke. Iya sirama nyauri utangnya reang. mong. Saksana punika none nonang mlabue Dewi Sinta ning griyane dewek. Dewi Sinta melaku alon-alonan Dewi Sintra. Dewi Sinta mendi Dewi Sinta la ilaha illallah. Hoi sing diundangku Dewi Sinta kenapa sing tekanakan lutung. Dewi Sinta sing diundangku Salah berarti. ya salah orang dirokakan raikuhun ya gila-gila wis rawanana kaya wong mateng iku. Seret. Kayak tirus. Dewi Sinta gila-gila. Saksana punika Prabu Rahwana dugi ning ngadepane Dewi Sinta maksud lan tujuane arepan apa ya arepan anjang sono ning Dewi Sinta. Prabu Rahwana Prabu Rahwana bede Prabu la ilaha illallah. Sing diundang Prabu Rahwana kenapa sing teka Banjar Golis ya salah Rahwana ya Allah mereka maning yang itakan joget bae jemperakan tamah gila-gila ya kayak kan mah TBC dalang cah. Saksana punika Dewi Sinta marak ning ngadepane Prabu Rahwana lan Prabu Rahwana ne uga dugi ning ngadepane Dewi Sinta. Rahwana karo Dewi Sinta hadir ning ngadepan pesemahan. Menek opol ya Allah Ya hai. hoi iki dalang sing ngomongku dudu wayang bocah e meneh kene Kiwa sait ya. iki kene dianukaken ora lancareko cak kene ki cak dikecek iki sempurit aja dikuil-kuil goblok ngecacer pengen ngecacer lo temen sing lemes kineko bocah e. Saksana punika Dewi Sinta ngandika Aibia Iku wayangnya lemes temen selet. sila mau kongkobi tadi wayangku kok si lemes kayak pitung tahun beli mau mangan-mangan ya bagian lemes kasih tegak. Aibia sampean kuan apa mene-mene sampean kuan apa mene-mene anapa kula wis duwe laki wis lah woi ngomong ora Waya kita. ya waya sira meneh Pribet. ya digecek ya koplok nah aja lempeng goblok jajan selonot nah
Mengsol. Ya aja mengsol. Kukune mancing. Kukune sirane mancing. Mono. Iki menen dhuwur aku koplok. Ya aja menen. Iki nah. Awas, siap. Ya. Ngomongnya pribe? Yang kowe deket sing ngomong. Menang bae kita. Iya sira menang bae. Ait. Iya. Hei, Mangap ora cangkem aku koplok. kalau menang bae. Ya pengen menang gara suara aku mangap ora. Mangap bae. Ya mangap. Wes. Ait. Iya. Bu mangap bu beli kanam ikem dalangnya ku aja mangap baik. Mau kau apa salah? Ya masih udah menuruti dalang ora. Biang ya. Angel. Gila-gila temen ya. Si lempeng. Ait. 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 Iya. Dewi Sinta. Dewi Sinta. Dewi Sinta. Baru beli nih prianggare insun yang murah kok. Murah kiko. Yang ya. Gila. Atau satu-satu blengor. Ya sih udah kadang biasa baik. Ait, Dewi Sinta, Dewi Sinta. Baru beli nih prianggare insun. Insun diarani Prabu Rahwana Raja Alengka. Shot gini shot. Kasih. Maning. Kentenan. Kau usah delok kontainer. Repot teman. Prabu Rahwana. Maksud lan tujuannya sirak warapan apa menekaken isun ku wong wis duwe laki lakine isun arane Prabu asa makana Ramayana sampean Sri Rama. iya Sri Rama wis aja mene-mene balik bae Mesan. wala sot-sot Iya bae. yang kok jedelat padate tempuru temung lah kemane Udah jaluk. ini tangannya kayak wong kiting iki udah kegembur goblok Ait Dewi Sinta kakak ngerasa demen kakak ngerasa cinta kakak ngerasa sayang pengen pelakon karo anu itu dangdutan koplok bocah warapan berkosa di dangdutan Oh perkosa. liar berkosa isun rasa gandrung kapiluyung lir umpama pala cute yen pala namanya wawon cute ngedarek pengen merkosa sirah aja sambat kaniaya amlayu ning laklakane tak udak mang saburungan lelale aja melayu Dewi Sinta aja melayu hari sila lagi apa kena koplok bu perkosaan ke udah-udakan dingin ora Langsung bae dah. iya maksudnya langsung buat pakai udah-udakan dingin Kesuwen. kesuwen yang kok maksudnya mamberan anak perange cakian udah-udakan dingin alah yo ya Luas gawe genayat jelam. saksana punika Dewi Sinta melaju ning ngadepane Prabu Rahwana diudak bangsa wurune Dalang sehat-sehat benang apa? dalang dejak-dejak ning wayang Mana Dewi Sinta? ayo nak kapak lainnya sih lah
Apa-apaan? Saka beri payah wong kudu dan jalan aku pegel. Ayo undang-undang Dewi Sinta. Yang undang-undang anak dalang aja ditelapu ku biar koplok. Lah bocah. Yang ngadalang ngali ora. Itu masalah ngali katon ora wayang ku koplok. Lah lo katenan. Kita sing dadi wayang. Sira sing dadi dalang. Sira sing dadi anu. Dalang. Gede. Ya wis. Oh, tak sembelih ini. Kita sudah di anu. Oh, dalang deles ya. Dolong deles. Sebelah kanan mau beli rusak, sebelah kanan sih rusak kok. Dalang dangdan wae. Oi, kanda. Kanda. Ya kanda. Beneran becane kita. Ayolah lo. Wan datang ring kongkonan ketek. Datang gawa ketek. Aja datang gawa ketek. Gawa siapa? Maksudnya mas suluk. Suluk. Iya suluk. Sing gede. Iya sih gede. Kembar telep. Ya. Suluk ku suara buta. Bisa aja surat ngomong. Ngomong. Iya perkosaan. Ada perkosa kun. Perkosa. Iya ada perkosa. Ya wis. Yuk. Oi, nanti lagi ada semangat perkosa ngantuk. Ya dalang kono ngantuk ta bocah. Jangkau ku ngantuk gue beli kertas mentas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dikarenakan waktu sudah sore, wayang kami tutup lawang sigro mangso. Oh, durung merkosa, durung kanda acan. Nang apa? Ketok kutaka bocahku. Ya wis. Hari apa? Ya, Medale rawahana. bener. Arep ngamplangi Dewi Sinta. Dewi Sinta pasrah, medale Rahwana ngamuk ngamplangi Dewi Sinta. Iya. Aus. Iya. Hei, Raini lah sih salah Pak Koplok. Apa buntu koplok? Bocah lu, ya beri koplok ibu apa kemenang baik. Lah bocah pengen diperkosa baik. Wayang, Mana beli Sinta. wayang kabur. Aduh la ilaha illallah. Kokon berkosa ajak ko ngamplangi. Iya. Yang itaken ya. Gila-gila. Ah, maning. Modra perkosa repot pisan. Medale Raja Rahwana harap merkosa Dewi Sinta. Apa daya? Dewi Sinta nggawa golok harap ngamplangi Rahwana. Iya. Kabur-kaburan bae temen sih. Goblok. Sira nggawa golok ngamplangi Rahwana goblok. Lah, ya bener sih si budak. Wis beli peta wis tadi dalang ke disuraki kayak kene mah model kayak kene mah Wis gak mau yang itakan bocah wis maning iseni wong goblok aduh la ilaha illallah Rahwana ya kayak Rahwana aya Dewi Sintana Dewi Sintane aduh la ilaha illallah kodengin ada surat iki. ya baca nih Pak. Pek yang dikini ada mana pen surat ini datangnya dari mamae
minyak goreng. Minyak goreng. Dudu minyak goreng cuma nih. Miyabi. Oh miyabi je. Mau miyabi. Minin. Oh. Apa kini ke Suwarsi, mini Suwarsi. Sing duwe apa kini macam? Martabak telur. Oh. Sing Situ Raja. Oh Situ Raja lagune apa baik. Ana maning sing nok empi ku jen jaluk lagune ku toang tambi pen Kanggo Kang Elang Biru. Iya kanggo Kang Elang Biru bari kabeh sedulur kanggo tuan rumah. Siapa sih ini tuan rumahnya kuarane ki Pep? Bapak Wahyu karo Ipi Wahyi spesiale Kanggo Bos Mekar juga. iya sik wis lagune toang tambi je jare nok empiku. Salam kanggo Nok Lina, kanggo Bunda Febi, Kanggo Mamai Bagus juga. kanggo si Kemoy. Iya yuk Ayo ditarik sing duwe toang tambine kanggo wong Cilandak. mendi si kendare mendi